Mas sekarang bawono langgeng luputo sarik leputo dandaning tawang tawang jagat dewa bangsa jiwa iki sun kidung tangawangi lenggah secukup yen aku ing resang bapa nyuwun
dumateng Lepat Kamoho Agung. dosa niki panjenengan Kanthi kukusining duka kang gambar arum ing satengahing gelanggang pagelaran gaul Allah sing kirana ngunduh ing pakarti kang bisa diwirakati Resang bapa matek pucuking grana amepek utama kebahan hosana santosa anengke panca triya panca lima driya pangangen-angen sajuga wis menengkas memuji maring Gusti kang Maha Agung nyuwun turmuruning teja katentreman tengah wengi kunjuk mugi Gusti pagelaran menika jagat iki kali selir ing sambika reksa jiwa iki sun kidung anapasan upo sing sajroning wayah yen agung ing dudu jagat kang gemelar nanging jagat iri sang bapa lepat lantes niki panjenengan ampuni resang bapa kang sampun olah puji nularno kang Allah sing kirana ngunduh ing pakarti kang bisa diwirakati pepudhen kang utama sentosa jiwa resang bapa welas asih paduka rahayu rahayu sagunging dumadi rawe-rawe rantas malang-malang itu iya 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 lalika semana Prabu Singa bareng amuk Suramarata Jayamarata simbar dodo otot kawat kalau mesti ora tedas papak paluning pandi sisaning Gurindo la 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 amuk woi hai bos